Pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong nggih. Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sediane ana. Bagong Malik jaran Dewate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandhegrek niku pas teng riku niku. Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Dewate. Kelingan jaman semono. Jaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngerundhe wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangake pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didhepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih nggih. Liwang sukmono mangadene luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Paman Harya Sengguni ayo ndadekake gugup pengenira si paman manira wiji wenten ngajengan manira Paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun anak Prabu sakalangkung gurawalan panambipun ing ngabdi ngepatian dupi kula tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitira caruk maras. Nanging saremunten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan. Wanter sabda pangandika Maduka anak Prabu ing Ngastina keparing keng bapa cemadung dawunggir kawula nun inggih. Paman Plasa Jenar nggih. Kadiparan anggene paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiti negaring Astina. Mula diagi matur marang panjenengan ingsun Paman Plasa Jenar. Menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek seka kapiyakare lunggering nusa bangsa tuwi negaring Astina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladene ulah kridane ngaprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping parang muka. Mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ing Astina. Ing bapa ing kepatihan remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun. Ndadosaken marwata suta sing manah boten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone paman ngadhep mersaning manira Paman Plasa Jenar. Kawula nun sampun boten kirang prayogi pisowanipun ing abdipun Harya Sumanggir. Bapa Menembahan Durna Sarawa Paduka Bapa Menembahan Durna katuran karaharjan rawuh wonten praja ing Astina. Bapa Menembahan Durna ing Sukalima. Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumarante hawela. Kula nuwun inggih, Nger.
tansah pinaringaning kawidadan ing sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima mangya widodane sekala sowan kula. Durga mendhak kala sirna. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Bapa Kunjuk Kersa Paduka anak Prabu Ngastina Ngger, anak Prabu Duryudana. Sampun lo tamyakan ya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasih cakno anggen jengandi kula enggah Bapa menembanduna. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima Ngger. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno ngrisi ngadheng-adheng ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Lho diweji semban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang ngrayi pun Kartomarmo. Dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumung keping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Kartomarmo ingsun nampa. Ora liwat pangestune ingsun tampanana kawula nun kula pundi jimat paribeh lan tatanan sanggan ingkang padha anggantung seba. Jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Menapa sampun Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula sembahan kula ing Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pawada Paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi kula tambiasa mambakenipun Yayi Prabu ingkang rumentah dhateng Raka Paring Mandura. Saestu akarya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka Kunjung Kersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Kula cancang pucahing weni dumaweng wijang rumekerting werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung kasih cakno anggen jengandi kula enggah Koko Prabu. Nggih, sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten ing Datulaya Negari Ngastina dinten sak mangke menika Yayi. Saha sewu-sewu kalapatanipun ingkang ngrayi tadah wadana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ing ngrih kelenggan sak mangke. Upami ing sak mangke kula diambabarake wigatining pasewakan boten lega raos sing manahipun ingkang rayi. Menawi dereng wonten wiyosing pangandika Paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi ing Ngastinapun Duryudana. Anggenipun ingkang rayi wantun sumalana cumalana hamboyongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten timbalan. Mestinipun sampun ngantos kawiyos sing pangandikan ing mekaten menika kala wau saknyatanipun ingkang Raka ing Mandura sinampiran kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Mila sampun ngantos katimbalan ing Wanciri nadyan katimbalan ing Wanciratri ingkang Raka boten badhe suwala. Tebih saking negari Mandura boten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka kejawi namung enggala kula nampi sabda Tama Paduka Yayi Prabu. Gandeng sak mangke ingkang Raka sampun kepareng sowan. Yayi tumunten kababarna. Wonten wigatos menapa dene Paduka kawontenaken pasewakan ingkang beneh kelaradat ingkang sampun ngempalaken sangganing para sepuh, ngempalaken sangganing para punggawa nayaka negari Ngastina. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miwah nayaka. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang Raka ing Mandura. Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu, wonten timbalan Yayi. Estunipun lingsem anggen kula badhe punja atur ngarsa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jalaran anggen kula nglempahaken sangganing para sepuh menika boten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Duwin boten badhe ngrembak babagan kanalindranipun ingkang rayi Duryudana. Namung anggen kula mlempahaken sangganing persepuh menika kala wau. Kula badhe ngrembak
kawontenanipun Duryudana inggih wonten sambung rapetipun kalawan Yai Ratu Banowati jagat wasisaning Bathara Yai. Mesinipun Paduka mboten sisah ngawontenaken pasiwakan ingkang satemas sangganing para sepuh para punggawa nayaka andher madaning dhatri negaring Astina. Jernyatanipun menika perkawis kula warga, perkawis bebrayanipun Paduka Yai Prabu dhateng kadang kula Yai Ratu Banowati. Upami mbetahaken ingkang raka ing Mandura tumunten kula katimbalana pepanggihan catur netra menika langkung prayogi. Nanging gandeng samukawis menika sampun kelajeng tuwin sampun kelampah. Awon menapa menawi tumunten Paduka amedharaken menapa ta ing kelampah ing magepokan kaliyan Yai Ratu Banowati. Mbok menawi sak mangke sangganing para sepuh saged angentheng-entengaken penggalih Paduka Yai Prabu Ngastina. Kula Prabu kasinggihan mekaten. Apan menika ing dados pangajaping manah kula. Sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik. Kula menika gadhahi raos sewah-ewahan madaning kula warga negari Ngastina. Yai Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangiyas dhateng ingkang putrayipun Duryudana. Yai Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangilani dhateng Nalindra Ngastina. Jernyatanipun Yai Ratu Banowati menika sampun winengku garwa dening rayipun Duryudana. Nanging kula matur sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik etang kelenggan sak mangke menika. Semunipun Yai Ratu Banowati anggenipun ngladosi dhateng rayi menika boten lair tumusing batos. Anggenipun ngladosi dhateng rayi pun Duryudana menika boten kandhas dumugi ing batos. Kula saged ngraosaken inggih ngladosi bab samukawisipun. Jernyatanipun kula menika Nalindra. Turnyatanipun Yai Ratu Banowati menika kapernah sisianipun ingkang rayi pun Duryudana. Boten ngomongaken kasaranipun anggenipun ngladosi sak tataning priya lan wanita. Anggenipun kula ngajab karonse. Boten atinipun ngladosi kanthi lair dumugi ing batos. Langkung-langkung ngladosi anggen kula angrasuk busana miwah anggenipun ingkang rayi badhe mapan nendra tuwin dahar miwah ngunjuk. Semunipun namung kandhek wonten ing lair. Kasaranipun anggenipun ngladosi dhateng ingkang rayipun Duryudana menika tumrapipun tiyang Karang Pradesan sesebatanipun gelem-gelem ora-ora. Ora Bu, Paduka Wresa. Bilih kula menika sanget anggenipun tresna kalawan Yai Ratu Banowati ngantos kula sumpah prasetya nadyan kula menika Nalindra kula badhe anulat dhateng Paduka Kanjeng Prabu. Kula mboten badhe nggadahi garwa malih kejawi namung Yai Ratu Banowati menika dados pratandha agenging tresna kula kaliyan pun Yai Ratu. Ewa dene piwaresipun kados mekaten. Prabu menawi ngantos kedangun lampahan ingkang kula sandhang wonten salebeting kedaton. Menawi kula menika ngantos tebih kaliyan Yai Ratu Banowati, agengipun menawi kula menika ngantos pisah kaliyan Yai Ratu Banowati, bebasan pepes bayu kang tapis. Kula mboten gadhahi kekiyatan menapa-menapa. Adeg kula minangka dados Nalindra wonten negari Ngastina menika bebasan sarah mungging lautan, wastra lungset mungging sambiran. Prabu jagat wasisaning Bathara Wayaptara jagat. Kula nuwun pangapunten Yai. Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadhah Wadana. Menawi ngantos kula wonten pandangon utawi atur ingkang kula kunjakaken dhateng Paduka Yai Prabu. Paduka Wancuka Prabu bari paring dawuh menapa? Kawontenanipun ingkang rayi kados mekaten menika tumrap kula mbok menawi kecocok manahipun Yai Ratu Banowati. Tuwin wonten panyendu tuwin panyacat wonten pangandikanipun Paduka Yai Prabu Duryudana ingkang sanget damel sakit manahipun ingkang garwa wekasan anggenipun latih dhateng Paduka Yai Prabu menika mboten kandhas dumugi ing batos namung dumugi ing lair. Krana menapa Yai? Tumrap kula penggalipun piyantun estri menika nuwun sewu benten kaliyan piyai kakung. Ujaripun para sepuh kaya iso nyebataken wong wadon menika menawi wis ketaton menika nuwun sewu. Tatune bakal digawa mati. Mangsa kala iso lali nanging
Nuwun sewu, menawi kemutan tumunten grantes manahipun wekasan nggadahi raos gething keburu sengit dhateng guru lakinipun. Menika nuwun sewu, pambeganipun wanita menika ngaten. Atine ringkih, atine alus. Mbok menawi paduka Yai Prabu ngemut-emut wontena paduka paring dawuh menapa dhateng ingkang rayipun Banowati saengga handadosaken tatu penggalipun ingkang garwapun Yai Ratu Banowati. Koko Prabu, wonten dawuh. Kula menika tresnanipun bebasan jagat Ngastina menika kula kawonaken menawi kula katandhing kaliyan pun Yai Ratu Banowati. Upami negari Ngastina menika kedah wal saking tanganipun Duryudana, kula sagah nglampahi waton kula aja nganti pisah karo Banowati. Menika ageng ing tresna kula. Mila pendak-pendak kula paring dawuh dhateng Yai Ratu Banowati menika sanget anggen kula ngatos-atos sampun ngantos nyocok dhateng penggalipun Yai Ratu Banowati. Oh Prabu, wilatala. Lajeng perkawis menapa? Nuwun sewu. Menawi kula aturaken wonten ing mriki menika mangke saru. Menapa paduka Yai Prabu, kula nyuwun pangapunten. Sampun radi kirang sentosa. Werdinipun kados pundi? Kula mboten badhe angonceki langkung cetha. Kula namung badhe munjuk atur menapa Yai Prabu sampun radi kirang sentosa ing babakan ulah kridaning priya lan wanita. Go Prabu. Kula aturi nyawang dhateng kula persasat sedalu kaping 17 kula menika tasih sagah. Sabab tumrap kula pinten-pinten perkawis ing ngandamel goreh madyaning bebrayan menika wonten pinten-pinten bab. Lah iki ngaten Paman Senguni. Leres nggih. Kula nuwun sewu. Kula menika sampun sepuh kemawon sampun ngantos kula menika cungkrah kalian semah kula menika kula budidaya. Pendak-pendak wonten pangandikan saking rencang-rencang iki apik, iki jos. Menika tentu kula pendhet. Amargi sampun ngantos kula menika damel cuwanipun inggih menika lari griya nggih. Lah menika nggih, namung nyatanipun perkawis menika ugi mboten Koko Prabu. Kakang Durna piye? Mbok ya usul paring pangandikan Kakang Durna kok ketoke rumah tangga. Kula warganing Kakang Durna kuwi katon le ora ana masalah sithik-sithik. Oh. Dik Pate, pripun? Nek perkara bebrayan kula mboten tumut-tumut. Kok ora melu-melu? Lho, merga kula niku beda karo kanca-kanca kula, beda karo sanak kadang kula. Kanca-kanca kula padha duwe urip sing kepenak, duwe urip sing apik terus ya padha jejere. Padha jejere tegese padha ing antaraning menungsa karo menungsa. Nggih. Saniki kula kok sampean takon kula niku padha karo sampean mirang-mirangke kalih kula. Nggih. Wong bojo kula ora iso muni-muni. Bojo kula ora iso protes. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Namung ewa semanten menawi kula dipun suwuni pemanggih nuwun sewu. Menapa to sababipun dene Bale Wisma menika saged goyah utawi Bale Wisma menika saged geger menika dipun sababaken antawisipun priya lan wanita menika kala wau mboten sayuk tuwin mboten rukun. Mboten sayuk mboten rukun. Upami setunggal kula menika mestani nalika dawuhipun nuwun sewu anak Prabu Duryudana kaliyan pun Dewi Banowati menika kala wau sarana kapeksa menika mboten badhe kelampah jer sami-sami nggadahi raos tresna saengga saged gesang bebrayan mukti kawibawa Nyakrawati wonten negari Ngastina. Menika ugi mboten badhe kula aturaken. Ing ngangka kalih apa to sababe wong mangun bebrayan iso pecah sebab nuwun sewu sing lanang ora iso menehi kaya karo sing wedok. Menika ugi mboten badhe kula aturaken jer paduka anak Prabu Ngastina menika Nalindra Gong Binathara sugih bondo bandu. Mboten badhe kelampah menawi anak Prabu Duryudana menika mboten saged maringi kaya lahir dhateng pun Dewi Banowati saengga dadosaken Dewi Banowati cuwa penggalipun menika mboten badhe kelampah lan mokal kedadosanipun. Nggih, Kakang Durna leres, Kakang Durna. Lah, ing angka 3 leres ngendikanipun anak Prabu Duryudana menika kala wau utawi pengendikanipun anak Prabu Baladewa bilih nuwun sewu gegereng Bale Wisma menika dipun sababaken dene salah setunggalipun mboten saged leladi dhateng setunggalipun kanthi lahir batos tegesipun ingkang priya mboten saged
ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang putri, semanten ugi ingkang putri mboten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang priya, menika saged dados jalaran pecahing tiyang mangun bebrayan Dik Pate. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Sing lanang ora patiya sentosa, semono uga sing wedok ya ming begegek meneng wae. Menika ugi saged dados jalaran goreng tiyang bebrayan. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Ingkang salajengipun dipun sababaken nuwun sewu. Ingkang kakung menika mboten saged ngupakara dhateng badanipun, ateges sing lanang kelemon. Utawa kuru banget lan sak piturute. Nggih, nggih. Dalan nuwun sewu, tiyang bebrayan menika kedah saged ngenaki dhateng sesaminipun, tegesipun ngenaki dhateng pawestri tuwin kakungipun. Sing wedok ya pintera ngadi busana ngadi salira, sing semono uga sing lanang ya kudu pintera ngadi busana ngadi salira. Mekaten menika saged dados sarana kencenging tiyang bebrayan, boten saged pecah krana sabab menapa kemawon. Nggih. Nek sing lanang lemu, terus sing wedok nyawang sing lanang ora gelem. Sing wedok sing nyawang lanang ora wegah merga glombrot awake, turun tau adus. Sapa gelem wong wedok nyawang kaya ngono? Mongko ning jaba akeh wong lanang sing padha resik-resik lan apik-apik. Lah menika dados sarana gek sing wedok imane ora kuat, gampang kegodha. Ngoten nggih Kakang. Iku iso dadi jalaran rusaking wong bebrayan. Semanten ugi suwalekipun, kosok wangsulipun. Nggih. Sing wedok ora iso ngopo karo awak. Saya lemu, saya lemu. Mula ora jeneng mokal. Sing lanang ning jaba terus ramban-ramban mrana-mrana. Nggih. Ngaten nggih Kakang. Mula kabeh niku kudu sak tundha sak bilik-bilik, tegese sak traju sak bobot. Ampun menang-menangan dhewe. Aja dumeh wong wis mangun bebrayan terus duwe pedoman aku ngene wae ora apa-apa. Aku kaya ngene wae ra ya ora bakal bojoku ora bakal piye-piye. Oh, salah menika Dik Pate, salah. Mergi wonten Jawi menika godha kathah sanget. Nggih. Ngaten. Menika saged ugi kelampah. Anak Prabu Duryudana saya lemu kados mekaten menika. Monggo Dewi Banawati nuwun sewu. Abdi ngestinta menika ngathah ingkang bagus-bagus tur dasare sentosa. Lho, menika mboten badhe anu lho, mboten aneh lho. Ing atasipun juragan kok kepencut karo abdi menika pirang-pirang lho. Menika pirang-pirang? Nggih. Menika kedah ngatos-atos lho, nggih, kedah ngatos-atos. Jer menika perkawis sing mboten enteng nadyan namung perkawis sakados mekaten menika nanging tumrap kula menika wigati paduka inggih kedah ngadi busana ngadi salira. Paduka kedah tansah waras utawi saras lahir batosipun menika wigatos. Nggih. Matur sembah nuwun Bawadurna. Namung sak mangke kula piyambak boten mangertos. Jernyatanipun tumrap kula menika peparing boten kirang-kirang kelampun Yai Ratu Banawati. Yai, samenika ngaten. Nuwun sewu, tinimbang bebecer dhateng rasa sastra wirang ingkang tan bangkit pinambeng, sak mangke saya dangu tan wandi. Perkawisipun Yai Prabu Duryudana menika badhe malimbar dumugi sak jawining rangkah negari Ngastina. Langkung mrayogi menawi paduka Yai Prabu tumunten sak mangke ananting dhateng ingkang rayipun Banawati. Yai Ratu Banawati dipun dangu. Menapa to sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten? Upami paduka Yai Prabu gadahi kelepatan, kedahipun paduka kedah saged nyuwun mangapunten dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banawati. Ewa semanten menawi sak mangke panci wonten atur ingkang lerekipun wonten sambung senengipun kalian katresnan. Paduka Yai Prabu kedah ngelenggono. Jer tumrap kula tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun tolak, menika namung saged dipun namung dipun tampi. Inggih. Tegesipun kados pundi? Upamiya Yai Ratu Banawati sampun mboten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, kedahipun Yai Prabu kedah ngelenggono. Upamiya Yai Ratu Banawati menika sampun suda katresnanipun, paduka kedah ngelenggono lan wiwit amupuk raos tresna ingkang langkung ageng. Saengga tresnanipun Yai Ratu Banawati wangsul kados wingi uni, Yai. Nanging umpamiya sak mangke wonten aturipun Yai Ratu Banawati. Menawi Yai Ratu Banawati sampun boten tresna kaliyan paduka Yai Prabu, panjenengan kedah ngelenggono, Jalaran sampun aturaken ngajeng. Tresna menika boten gawean menungsa, ning tresna menika gaweane sing gawe urip, Yai.
bingung kenganglangan penggaling Sang Nata Prabu Duryudana. Nalika semanten emut lampun agengipun tresna kalawan ingkang garwa nenggah Dyah Ayu Banowati. Parandene kata-kata pangandikaning Nata ing Mandura Prabu Baladewa karya kagiat jroning driya wekasan legeg datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinokarta. Tugu papan kang manggon Sinokarta rinengga-rengga nglenggahi kanyut pinangka wadu kanyut jarwet ganten wajuran ngacana durung abang dulur manding dasaring pertala. Kasaru pelajaripun abdi taman negari ing Ngastina abdi taman kadilengleng. Lumajar kapiandeng dados kaget nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Tobat, kula ingkang sowan sinuwun ngaturaken panyuwun. Iki kok geseh karo suarane mau. Suarane ki renyah apik bareng metu kok tuwek arep modar kaya ngene. Mban. Nuwun sewu kula mbeta radio sinuwun. Yo. Ora dadi ngopo. Sing bungok-bungok mau sapa? Radio. Dudu kowe. Sanes. Mban kok senengane barang wis usum HP kok nang ndi-ndi gawa radio. Ono apa mlayu-mlayu? Ngaturaken katiwasan sinuwun. Sewu ngrepatan Diagung Pangaksami. Yo ora dadi ngopo kangge matura kowe mbane abdine Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Kula menika ugi kaget. Nalika semanten kula menika nengga dhateng keng garwa Dewi Banowati mapan wonten ing taman kadilengleng. Namung semunipun Dewi Banowati menika kepengin nglimpekke dhateng kula. Tindak ngaler tindak ngidul kados mboten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa. Kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Banowati kula nuwun sewu lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Banowati sinuwun. Sing cetha le ngomong. Apa sing disingitke dening garwaku Yai Dewi Banowati? Nuwun sewu tadah deduka ingkang sakalangkung kathah. Sing cetha mban bangane diketok gulumu. Sing cetha inggih nyuwun pangapunten Gusti Patih Sengkuni. Sing cetha anu menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Banowati sinuwun. Wong lanang. Inggih. Prabu. Koko Prabu atus pundi lampaning ingkang kula sandhang. Koko Prabu aturipun nemban Banowati ndelikke wong lanang. Wah, rak tenan ta. Wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumati. Lole mban. Mban nek pancen kowe iki iso matur kowe iso genahake sapa wong lanang sing wani mlebu ning taman kadilengleng. Kula piyambak mboten mangertos. Namung kula sumerep glibetipun penemban kula sumanggaken. Kowe minggat. Nun. Kowe minggat. Inggih ngestaken Jawa kula nyuwun pangapunten. Rasa kagian cangkem. Inggih. Ngestaken Jawa. Prabu. Koko Prabu kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungsa ya murang tata. Upama kecekel dibondo tangane krincung sikile ajeng kula obong urip-uripan.
Banowati. Kebangetan nggonmu ngorak-arik karo jagate Duryudana. Kowe tak muktekke. Kowe tak sunggi-sunggi, kowe tak sungga-sungga. Ndak lungguhake minangka dadi Prameswari. Nek ditemune kowe natoni atiku, Banowati. Ora nyono yen kowe tegel. Kowe tegel karo aku. Nuwun sewu nggih, kula aturi sabar. Aturipun emban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan. Dereng wonten atur ingkang salajengipun nggih, kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedok ndeleke wong lanang ning peturun iki ngopo? Monggo niku Banowati niku bojo kula. Bojo kula maniku Prameswari Ngastina. Inggih kula ngertos. Mbok menawi menika namung rencangipun. Saged ugi lho nggih. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kaliyan ingkang garwa. Jering ingkang garwa menika Prameswari negari Ngastina. Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipun tulat dening para kenya sak negari Ngastina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedheng menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung njlimet. Jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwin negari Ngastina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun Prameswari. Ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun boten karu-karuan. Nek nganti Banowati nindakaken sewiji-wiji kaliyan priya nika kula weruh bojo kula kaya weruh singgat petatun. Dewate pripun? Kok mula aman niku bojo kula. Ditinggal endi-endi ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Mboten ajeng iri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Lah sampeyan niku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Bawan, wonten dawuh nggih. Kurawa diketapi. Upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel bondo tangane krincung sikile kula dhewe sing arep matrapi pidana kula non ngestaken dawuh Bondona wonten dawuh kula tindak dhateng taman Kadilengleng inggih kemarengipun yen pancen sing bedang Banowati niku wonge digdaya yen akal men digarap Kurawa yen akal sampeyan kudu iso garap karo menungso niku oh inggih ngestaken dawuh nggih Hartomarmo wonten timbalan tentremna penggalipun Kakang. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Namung sak mangke mugi ya paduka sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lho nggih. Monggo penggalipun dipun tetepaken supados penggali paduka sampun ngantos goreh rungeh. Asesanti kemawon wonten penggali panjenengan supados tetep ing kamulyanipun nggih. Wah sawetara wektu nggonmu mapan ana ing Taman Kadilengleng, Bagong. Aku wis kandha karo kowe to, ora sandadak duwe rasa ijiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi. Aja walang ati kang dadi atimu. Mula kowe sak lumrahe wae. Wong apan iki wis tak keparengake yen to Taman Kadilengleng ki darbekmu. Kene iki ya wewengkonmu. Ngastina kuwi biyen darbek ing Sinul Prabu Pandudewayana. Tur ta kowe tau tate lenggah ana ing negara Ngastina lah kok dadi kaya wong bingung kaya wong kaya ora sak biasane mapan ana negara Ngastina kowe Bagong. Pekewe. Mboten kepenak ati kula niku. Arep jukuk wedang dhewe rasane Pekewe dingetke kalih abdi-abdi sampean.
Tobat. Ora apa-apa kayandanku kabeh. Yen nganti nyendu swara karo kowe matur karo aku abdi mesti tak lereni tak pecat saka negara Ngastina. Wah nggih mesakake ilang sandang pangane. Bagong, wonten dawuh. Apa ta sababe dene Banowati bareng kowe swanana negara Ngastina atiku seneng, atiku bombong, atiku bungah ora tau sedih. Pendak-pendak kowe tansah nglipur karo atiku tobat jebul tinemune ngendikaning para sepuh mau bener. Sing jeneng wong urip bebrayan mono ora kewengku dening bondo donya. Wong tentrem, wong bungah, wong seneng kuwi ora merga bandane akeh, derajate dhuwur. Nanging nggonmu mapan negara Ngastina, utamane ana ing taman Kadilengleng iki, kowe tansah nglipur aku nadyan kowe ora menehi kaya karo aku ning atiku kok krasa bungah, atiku krasa seneng Bagong. Karang iso kula nggih mung ngoten niku. Kula niku nek kon menehi napa-napa mboten saged. Kula niku wong sekeng, wong ora duwe, kula wong kere. Ning nek Gusti Banowati bungah merga kula nggih niku nggih mung mbok menawa mung kebeneran mawon. Tobat saiki kowe tak tanting gelem ora? Kowe tak tanting gelem ora? Napa? Kowe rasa mulih. Rasa mulih piye? Kowe manggon kene. Lah bojoku, anak-anak kula nek mangan pripun kula wong lanang duwe kewajiban goleke sandang pangan kali anak-anak kula kali bojo kula. Tobat kowe aja kuwatir, bojomu mengko tak kirem pendak sasine tak cukupi kabeh. Anak-anakmu ya tak cukupi kabeh ning kowe rasa bali. Terus status kula teng mriki napa? Abdi. Nek mung abdi wis biasa. Nek mung abdi wis bendinane, nek mung Panakawan niku wis pancen kula niku didadekke Panakawaning Pandhawa. Terus kula tak takon, status kula napa? Kula tak takon. Tobat aku tak crita karo kowe ya Bagong. Nggih. Kowe kena percaya kena ora? Nggih, pripun? Saploke kowe nang kene kok rasa tresna karo Prabu Duryudana kuwi suda. Piye kuwi maksude? Saploke kowe nang kene tresnaku karo Prabu Duryudana kuwi suda. Terus suwe ning suwe bareng kowe nglipur karo aku Bagong, tobat apa ya nyata apa ya ora pendak-pendak aku ki tansah mapan ning kaca gedhah. Ndak sawang-sawang marang awakku dhewe, apa ya bener sing tak rasake iki Bagong ning nek ora bener kenapa aku ngrasake rasa seneng nanging yen bener lah kok dadi kaya ngene kanan sing kudu tak lakoni. Ning umpama tak tolak mesti atiku lara. Rada serius iki ketoke. Maksude pripun? Bareng kowe nang kene rasa tresna karo Prabu Duryudana suda, mlumpuk ing rasa tresna. Aja kaget lho ya. Nggih. Aku nganu Bagong. Nganu piye? Anune sapa? Tobat kowe kok kayane kok kaya kebangetan nggone pengen krungu. Angger kayane niku kaya rasane kaya nyata kaya mboten Bareng aku kumpul karo kowe sawetara lah kok keklumpukaning rasa tresnaku ki malah karo kowe Bagong. Karo kowe Panakawan ngapusi. Asli ngapusi. Terus saniki kula duwe kaya apa? Prabu Duryudana niku ratu sugih dhewe sak donya. Ratu derajat pangkate ora ana sing ngembari. Terus sampean srawung kalih kula, terus sampean ngondhon ngendikake nek tresnane karo Prabu Duryudana suda, tresnane kalih kula niku mboten mungkin. Mboten ajeng kelakon lah. Tenan niku kula ora percaya. Upama niku dingendikake tenan napa ya kelakon. Tobat jroning donya iki apa sing ora kelakon? Yen Gusti keparengake kabeh mau bakal kelakon Bagong. Serius? Iya tenan. Dados sampean tresna kalih kula. Iya Bagong aku tresna karo kowe, mula kowe ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Aja ndodok ning ngarepku. Piye? Nglekar? Ora.
Ning kowe lumrah biasane wae. Yen perlu karo aku rasa basa wong yo nyatane aku wis ngandhake tresna karo kowe kok Bagong. Jane yaning talaga. Kati langit mambang kantepas wulan. Ora sasulo. Saking bungah-bungahe pikirku lho. Ora sanggo pikirku mau, pikirku. Lungguh nganu ngadeg kaya padha karo aku. Aduh. Iki nek kelakon tenan ora golek ndok bebek. Ngrekoso aku. Mesti aku dhewe sing gedhe abikan. Arep saka ngendi iki aku? Tobat. Lah rak ngono. Nggih. Rasa basa. Nun, ora rasa basa. Ora basa piye? Kowe ndelok aku Yayi Dewi ngono. Alah, wah, gendeng ngimpi apa aku iki. Ya anu sapa? Yayi Dewi Banowati kula wonten maring adawuh Kang Mas modal teng Cremut ndasku. Kersanipun menapa? Bobok ya. Lho. Atau petan jujug lho. Ana engko ora bubar malah ra sida ngapa-ngapa aku. Wah, wis ning tenan to iki ora mung gedhekke atine Bagong. Mboten Pak Topan lho. Kula menika prameswari ngantos kula menika lenggah wonten ing ngandhap. Supados kula menika saged ngajeni dhateng menyanipun Kang Mas Bagong. Waduh, wis ora mulih ra apa-apa aku yakin. Yen bojoku modar nang omah mbok men. Anak-anakku do kaliren mbok men. Sing penting aku bahagia nang kene. Ning iki bahaya Banowati. Bahayanipun menapa? Nek nganti kawanguran Prabu Duryudana krewekan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Nyiparatipun menawi panjenengan badhe dipun pejahi, kula nderek dipun pejahi. Menawi panjenengan badhe dipun tuntung saking negari Astina, kula nderek kesah. Menawi panjenengan dipun kunjara, kula ya kudu dikunjara. Tegese panjenengan mukti kula ya mukti, panjenengan sengsara kula ya sengsara, panjenengan pejah kula ya mati. Ini jenenge cinta abadi. Inggih, mila mekaten. Mila ing saking menika panjenengan sampun ajrih menawi ngantos sakmangke wonten sinten kemawon iki mlebet wonten teman adilengleng. Kang Mas Bagong sampun kuwatos kula nyembadhe ngayomi dhateng Kang Mas Bagong. Asli inggih saestu. Boten pantoro dangu. Praptaning nalindring Mandura Prabu Baladewa ing mlebet lenging taman kadilengleng kaget njula kepati Sang Dyayu Dewi Banowati wau. Wah, panus maning jajalan akskertaning baune iblis lanat. Wah, lah kok bener ucape umban matur Sang Kyai Prabu Duryudana. Yen to Yayi Ratu Banowati ndelikke menungso. Lah kok dadi bar aku tekan kene ora paling iki Bagong iki. Wah, konangan Satpol PP. Piye, Dik? Tanggung jawabmu kok Prabu kan bekti kula konjuk. Yo. Kula tampi Yayi Ratu. Ngaturaken ngaget raos mana kula tine penyayipun Koko Prabu rawuh wonten ing Taman Kadilengleng. Monggo mboten taliwara ing saderengipun paring kula badhe cemadung dawuh badhe wonten menapa Yayi Ratu? Wonten dawuh. Kula badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok. Ngengingi babagan perkawis menika mboten namung bebangeri dhateng asmanipun Yayi Prabu Duryudana. Nanging mbebecer dhateng sastra wirang ingkang badhe disandang dening negari Ngastina. Niatipun Yayi Ratu menika menapa? Inggih, boten menapa-menapa kok Prabu boten menapa-menapa. Lah kok panjenenganipun wonten mriki Bagong menika mapan wonten Taman Kadilengleng. Monggo sampun wonten emban iki matur dhateng sampun Yayi Prabu Duryudana menawi panjenenganipun Yayi Ratu Banowati menika nyingetaken sawijining priya. Sareng kula titik wonten ing Taman Kadilengleng. Mboten pangling menika Bagong. Inggih, mila mekaten Bagong. Nun. Ngopo kowe nang kene? Marani yangku. Aja cemetan. Aja sak penake dhewe. Iki prameswari, pun ngerti. Wong kula mriki ya ora karep kula dhewe diceluk kalih Ndara Banowati kok. Kula teng mriki niku nganti bingung. Malah niki mau sampeyan nek ngerti malah saya kaget. Saya kaget piye? Dewi Banowati mengungkapkan cintanya kepada saya.
Lho, estu kula mboten gawe wau mau upama wah ya HP ku entek baterene. Arep tak rekam mau nek nganu supaya ana buktine kok. Yai Ratu. Kula mboten maring adawuh. Menapa panjenengan tidak akan menika mbebangri dhateng asmanipun ingkang Raka. Asmanipun Yai Prabu Duryudana. Kula nyuwun pangapunten. Lho kok suta kemawon kula sakmenika sampun mboten tresna lan Sunan Prabu Duryudana. Lho, inggih saestu. Jernyatanipun tresna menika mboten saged dipun peksa. Tresna menika mboten saged dipun jiat. Tresna menika uruping jiwa ingkang suci mrentra saking lebeting sanubari peparingipun Gusti Mahanasa. Kula nuwun sewu Kakang Prabu menawi panjenengan sak mangke badhe dukani dhateng pun Bagong kepeksa kula nyembetengi dhateng pun Bagong. Sinten kemawon ingkang badhe kendhak sikil kaliyan Bagong. Mangke menawi Bagong sakit kula badhe nyakiti awak kula piyambak. Menawi ngantos Bagong menika pecah, kula badhe nglampos diri. Walah dalah karepe dhewe. Cetha yen to Prameswari Kresna kuwi jeneng putri ingkang lobok kembene kendho tabihe. Ora pantes kena patuladaning para kawula sanegara ing Astina. Ing atase Prameswari kok ramban-ramban tresna karo wujuding kere getibal 17 sing jeneng Bagong. Yai Ratu, wis ora ana gunane aku gunake tanceping tata krama marang Yai Ratu Banowati. Nyatane wis wegah nama marang nampik pitutur becik. Ngorek-orek marang pasuryaning Yai Prabu Duryudana, ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura Prabu Baladewa. Bagong, kowe ora minggat saka negara Astina. Wah, glandang nenggala legane atiku. Nek kowe arep gendak sikara karo Dewi Banowati, padha karo kowe natoni atiku bol. Lho. Bol piye? Jenengmu apa? Baladewa. Ah tundang bol kok ora gelem. Matobat ngremenaken Kamas panjenengan wantun kaliyan Kakang Prabu Baladewa. Santai wae. Santai. Tresna kuwi abot, Dik. Tresna kuwi abot. Sapa sing ganggu gawe karo kowe? Aja kok menungso dewa muda tak tandangane. Matur sembah nuwun. Ha, santai ya. Inggih. Memburi kono. Inggih ngesnaken dawuh. Ditebahi. Inggih. Engko aku bar perang langsung sare ya. Inggih ngesnaken dawuh. Kowe adus sisan. Nun adus sisan. Inggih ngesnaken dawuh. Saiki karepmu piye, Mas? Lho. Wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Kae garwane Yai Prabu Duryudana. Dewi Banowati wis ora seneng. Wong ki nek bebrayan landhesane wis ora tresna, ora bakal iso apik kedadeane. Ah, Banowati seneng karo Bagong. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadyan mung sak Bagong mbok menawa dina iki Bagong entuk rahmating Hyang Mahanasa, entuk katresnaning Banowati. Picak po aku disenengi wong wedok kaya ngono ora tak tampa. Lho, ning kowe wis duwe bojo, ha pegat. Apa ora masalah. Bojo jak omong gagap-gagap kok. Diopeni nggo ngapa? Wis blanja Bu, durung. Mangkel aku. Biyen ki lancar bareng wis anak-anak kok gagap-gagap. Wis ngliwet durung Bu. Wis ning meletes. Ngarmuni penake pepe. Ra tekan-tekan. Wah, dilereni anak wak titipke panti asuhan. Rampung dhaup karo Dewi Banowati. Prabu Duryudana ngerti aku dhaup karo Dewi Banowati sok. Kena serangan jantung. Mlebu ICU, gawe napas buatan, ora ketututan, mati. Aku dadi ratu nang negara Ngastina. Wah, dapurmu kuwi. Lho. Malah ngecelo Baladewa. Ha saya nguneke dapur tuwa aku karo kowe kok dapur-dapurke. Bagong. Nun. Kowe wani karo aku. Nun sawu nek pisan niku lak peksa wani niki perkara cewek.
Iki perkara angel golek-golekane. Nek perkara dhuwit ora masalah. Nek perkara lemah ora masalah. Perkara apa-apa ora masalah. Nek perkara wong wedan iki sedumuk bathuk senyari bumi. Kula urung tau ndumuk bathuke Banowati. Mula nek nganti sampeyan ajeng mepalangi karepe Bagong rawe rantas malang putung bela metu jaba. Ayo maneman. Ayune kaya ngono etokke njaba. Terus meng apa? Padha wae meng. Padake wah palus mari jajalanan ora minggat kroya Kurawa, ora minggat gegulung dening aku Baladewa. Kelapa kepranggul mungking ngayuda kebabak nyobawat nyobentar bawat nyobentar. Oh wah kaget aku bareng Kanjeng Koko Prabu Mandura paring dawuh karo Sata Kurawa yen to sing nyolong Banowati Kakang Bayu Banowati wujude Panakawan sing aran Bagong. Dasar para nyata Kartomarma. Iya, lho ora basa karo aku. Lho, calon adi kowe. Lho. Adi piye? Adi IP. IP piye? Ha IP-mu pira? Hah? 3,5 nyandak ora? Iki malah aku bingung ngomongan karo kowe. Bingung aku nek omong dhewe bingung kok. Arep ngapa kowe rantak-rantak laku ning para Sata Kurawa? Nyekel Bagong. Kowe aku penjahat kok. Aku pesakitan wae piye? Kok arep dicekel. Salahku nggon apa? Luputku nggon apa? Kowe wani tresnani Kakang Mbok Ayu Banowati. Sing ngomong tresna ora aku sik. Ning mbakyumu Banowati. Ngomong tresna karo aku. Kowe kok nampa? Kowe rasah selak, kowe aja munafik. Upama kowe tak takoni saiki, nek Banowati omong tresna karo kowe nolak. Heeh. Nolak. Muni yo. Kowe nolak ya. Muluse kaya ngono ya tak tolak. Hah? Gene ra iso wangsulan, normal mo, Karto. Aku menungso normal. Aku ndek akal budi. Nek ana wong ditresnani wong kaya ngono kok muni, aku moh, aku wis duwe bojo. Ah, telek. Kamanungsan wae sing diitung, aja sok suci. Oh, macem-macem. Ayo muni ya. Mula tak labuhi tenan, Wis tak niate pokoke. Wis ben apa-apa supaya entuk Banowati. Kowe wani nyenggol Kakang Mbok Ayu Banowati tak pecah sirahmu. Monggo mau tak senggol iki. Tak senggol napa? Apa kowe perlu ngerti? Tak kandhanono kowe mung kepengin. Pecah sirahmu, pecah genti sirahmu.
edan. Syukur kepleset. Upuh bodho siramu tibakno nyong. Hai hai. Waduh. Gilani pun man mboten ajeng perang lho. Lah piye? Bagong kula antem ora dirasake. Bareng gelem males jijiki man. Dilatih rai. Terus kabeh. Mungsu-menungso kok kaya mungsu kirik. Oh, lho niku man. Malah mbaung. Lah wis. Upama Kurawa ki takon mungsuh Bagong kabeh mesti ming malah do kewirangan. Kakang Durna, pripun Dik Pate? Sing nyolong Gusti Ayu Banowati Bagong. Terus Kurawa pripun? Kurawa ora ana sing mangga mulya. Upama kula ken maju mesti kewirangan. Nggih, nggih, mboten sah suwe-suwe. Nggih. Kula sing ajeng maju. Oh, Bagong Panakawan. Kowe kena dipringgake becik apa ora? Ora gelem tak kena pringgake becik aja nglakon dosa tiban cudha manek, ora nglakon tinja ngagret aja dutan Prawandono. Durna sing maju rada abot iki. Nek ora tak wirang-wirangke tuman wae Begawan Durna. Ayo maju kene mungsuh Bagong ora isin aja dundang ana kawan Bagong. Kok kaya tau weruh ta aku. Isan aku manuk paning jajaranan Bagong. Pripun Kakang Durna? Mbah. Kok embuh maju dereng suwe kok wis mundur. Pancen setan kok Bagong nggih. Lah pripun? Lah pripun? Lah pripun? Saman wis weruh e. Dereng. Oh, lah kepanjingan apa kok dadi sak ciptane dadi sak sedyane ana. Bagong Malik jaran Dik Pate. Oh. Monggo pun jengking. Kula mandhegrek niku pas teng riku niku.
Terus dibiyak-biyak dhewe nika. Buntute dunggah-unggahke. Waduh, kelingan sing ora-ora Depate. Kelingan zaman semono. Zaman semono ki lawange ketok ciute. Kula ajare. Nek ora ndodok nguyuh maneh. Pripun paman? Kurawa panci mboten majeng sedaya. Mergi nek kula ken majeng sedaya malah ngeronde wektu mengke mboten ajeng kelakon. Mboyong dateng Bagong. Terus Kakang Durna majeng dipun wirang-wirangaken. Diwirang-wirangake pripun? Bagong malih wujud jaran. Kula maju kula ya wirang. Bagong dadi napa? Dadi kirek. Patih kok mung didepi kirek. Kok ngerti makeman kula nggih, Nggih. Sampeyan niku patih. Panganane kaya ngono. Mula ya diwirang-wirangke Bagong kaya ngoten. Monggo kula semanggaken. Wah, latri seminggah. Kon piyak salandan Wadyapala Sata Kurawa. Bagong, ora mingkes para Prabu Baladewa grethe nenggala jeblok ketemu Baladewa. Eling-eling kula Bagong. Nalika semanten titah ingkang dugal kewarisan sumurup nata Mandura Prabu Baladewa. Ngliga Kyai Nenggala murup sak obor. Dadosaken gagating driya kula Bagong parandiring mangke jroning wani ana rasa wedi. Ing Ciptaarsa mlajar parandene kasurung tanggel jawab. Mila kinayoman dening dewane cal wujuding kula Bagong nata Mandura Prabu Baladewa. Semanane ngrat gleng-gleng jagat manus maning apa ya lali karena Yaudu Baladewa nek aku iso dadi Baladewa amo Srawata jamrate banyen panca padha iki nata Mandura Prabu Baladewa Nalendra Mandura wih lelele kowe wani maju nang ngarepe Prabu Baya, tak tunggu nang kene kowe Baladewa. Lho iki piye iki? Lho iki aku kok ya kok ngedep kaca iki piye? Kaca sapa? Lho iki sapa iki? Iki sapa ngawur? Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Ya Balarama, ya Waning Pinta, ya Wasi Jaladara, ya Anom Sucandra. Wah, setan iki. Iki setan iki. Iki suarane Bagong iki. Wis aja ngawu gawar ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah, gugu karepe dhewe. Kowe dudu Baladewa. Baladewa.
ingsun nedeng wae lagi wae kundur marang negara Mandura karonse karo Dewi Erawati. Wah, setan. Wah, kowe Bagong kowe. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyek karo Nata Mandura. Kowe ngilani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Gede. Ati kowe sing ada pedet cendak. Ora iso kowe tiru aku, ora iso kowe. Iso wae. Kowe kecepetan kok le omong. Anggere alon-alon ya aku iso ngrekam. Ora bakal mati teh mati dhisik. Setan alas nggugu karepe dhewe. Wah, Bagong kaya winong-wong dening dewane. Karo sapa-sapa iso menang, karo sapa-sapa iso unggul yudane. Ya, apa entuk kira Baladewa kalah karo kowe? Yai Ngastina sampun ngantos kuwatos sing galih. Wah, kowe tak kandhake juragamu mbuh dadimu kowe Bagong. Terimaken. Kula sampun tresna saestu kaliyan Pun Bagong Kaka Prabu panjenengan mentala mejahi dhateng Pun Bagong. Kula sampun merampros badhe nderek pejah kula badhe nglampos diri Kaka Prabu. Yai Ratu. Yai Ratu. Kula wonten maring adhawu. Aja kuwatir. Sing gedhe pangapuramu ya Yai Ratu. Yen Bagong wis tak tugel gulune. Batobat. Kula mboten saged gesang menawi mboten kaliyan Bagong Kaka Prabu. Kuwi tenan. Inggih saestu. Lihatlah. Batobat, Yai kok senengane gawe kuwatir lho. Iki kuwatir iki tak jiji kabeh kowe. Gumun aku ing atase wis kuwatir panjenengan tak kira nek sedo apa piye. Lah kok panjenengan iso dadi Baladewa? Iso. Teman gumun tak jiut Radarana. Tobat mau mengko. Tenan. Mengko tenan lho iki. Iya. Aduh, tangannya mana tangannya? Menika. Wanine menggon tangan kowe. Wanine menggon tanganku. Aku nek ngambung kowe iso ilang ndasmu. Cangkeme gedene ra jamak-jamak. Langsung slup langsung ilang. Mangke piye kula ilangke lho. Tenan. Wah, senengane iki mbok beda rasa lho. Nanti bayang aku sing werna-werna. Sobat. Aduh. Yai, kula wonten dawuh, aku saya inggih ngertos. Sobat. Keringetipun kados mengkaten menika. Sobat. Mbok benjang siram. Ngapa ta? Keringetipun kados mengkaten menika nek dicedhaki mak sentup. Wong seneng ki mambu ra ketok mambu. Wong seneng ki apa wujude ditresnani. Tobat inggih. Kula lapi. Tobat piye. Ki lho nggon cengel barang. Piye cengele kaya cengele abis. Cengel kok kelawung.
Mbok sesuk perawatan. Tak kosokane. Ya tak karang ya kepanasan. Omahku kan wetan. Aku nek mangkat nyambut gawe srengenge saka wetan cengel kepanasan. Engko nek mulih srengenge nang kulon cengel kepanasan. Mula sing kenceng kene tok. Iki. Monggo kula dhekaken mancing wonten iki. Palereman ngaso sawetawis Lurah Bagong. Ayo, asli lho iki. Inggih saken dawuh. Persasat kadidine ngentosi sileming malwa gabus kumambanging Silakresna. Parandene sakmangke paduka sampun kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Kadidhe lumamping wanci pula kepapak obor sastra biar padang trawangan. Koko Prabu sawetawis lenggah kula ngaturaken pambagya panakrami sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndwaraka. Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing Raka Indrawati. Asung pambagenipun Yayi sampun kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun Kakang kunjung sapaduka Yayi Prabu. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basa aku katura. Dimas katengipun Kakang Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arjuna. Ndak tampa siap diatur bekti kalawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, kembar. Ndak tampa pangestu Tampanana kembar. Iya kula pun dinggo jimat. Lho nggih, kula pun dinggo jimat paripe Koko Prabu. Yayi. Sumangka sawanipun ing Raka Indrawati mituhu dhateng nawala ingkang sampun kula tampi bilih ri kelenggan sakmangke ingkang Raka tinimbalan sowan Montergari Ngamarta. Mengku suraos kados pundi? Mugi parang hamba barana ingkang dhateng Raka Indrawati Yayi. Koko Prabu mboten badhe ngrembak perkawis negari Ngamarta. Miwah kanalindranipun ingkang rayi pun punta babar pisan mboten. Namung nyandadosaken sengkel raos ing manah kula kodheng sutaning manahipun ingkang rayi. Krana tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara nadyan dereng wonten aturipun Kyai Semar ingkang katur dhateng ingkang rayi ing Ngamarta. Nanging krana saking reraosanipun para kawula saengga sampun dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Bilih panakawan ing Ngamarta inggih menika pun Bagong. Koko Prabu dinten sakmangke nandhang sakit utawi nandhang raga. Ngemuti bilih Pandhawa menika tansah ginala wentah dening para panakawan. Malah saking pangraos kula tanpa pamomonging Kyai Semar saat majanipun kula kinten Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati kados dinten sakmangke menika. Mila doh nyana cerak nyana sami mestani menawi kula supe dhateng kawontenanipun panakawan kuwatos sing manah kula adeging para Pandhawa cinacat dening para kawula sinengguh satunggiling bendara ingkang supe dhateng kawontenanipun abdinipun inggih menika Panakawan. Mila Koko Prabu kawontenan kados mekaten menika kula namung jumurung dederek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu menapa ing kedah kula tindakaken jagat waesaning Bathara Wayah tur jagat. Yayi syukur menawi paduka Yayi tasih emut dhateng labananipun para Panakawan. Ing mekaten Pandhawa tansah ambumi tegesipun nadyan sampun ngrengkuh kamukten derajat pangkat ingkang semanten menika kala wau parandiri boten supe dhateng menapa ing dados labetanipun para Panakawan.
Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mula Werkudara, nggih. Gandeng Yayi Darma Kusuma wis paring dawuh kaya mengkono. Ala apa tenta pun Kakang lawan Siadi apa dene Janaka. Luwih-luwih Yayi Prabu Punta kersa tedhak marang Karang Kadempel tilik marang kananing Si Bagong ingkang kondange sarta pawarta ingkang sumebar. Bagong nandhang lara. Saora-orane tilik marang kananing Si Bagong syukur bage bisa dadi sarana waluyaning Panakawan Bagong Bratasena. Dereng ngantos paripurna sami Mbalwacana. Kasaru ing mlajar-mlajar nggih nata Mandura Prabu Baladewa karya kagiat sangya para Pandhawa. Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah. Rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepepoyan. Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku gawe kaget. Ana apa bule kakangku? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh ingkang kados mekaten? Yayi, sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadawadana. Anggen kula sowan mongko tanpa cecala ingkang saderengipun. Karana sumengkaning raos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula saged pepanggihan kan kadang-kadang kula para Pandhawa. Badhe ngaturaken lelampahan ingkang bebangeri wonten negari Ngastina. Kenging menapa paduka paring dawuh ingkang mekaten? Koko Prabu wonten menapa? Kenging menapa paduka paring dawuh mekaten? Kresna, kula wonten paring adawuh. Werkudara, Nggih. Arjuna, kula wonten paring adhawuh. Cetha nadyan ngumandangi para Pandhawa ki tresna asih kalawan Panakawane. Nanging tresna asih para Pandhawa marang Panakawan mau digunakake kalodhangane dening para Panakawan. Ingkang gawe wirang marang Ratu Ngastina, gawe wirang marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu paduka paring dawuh menapa? Menapa wonten lampahan ingkang magepokan kaliyan para Panakawan teka mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi, kula wonten paring adhawuh. Ngastina geger amargi sedaya para kawula ngraosi dhateng lampahipun kadang kula Yayi Ratu Banowati. Yayi Ratu Banowati sakmangke nyingetaken satunggiling priya mapan wonten ing Taman Kadilengleng. Sareng ingkang raka nanjaken sinten ingkang dipun singetaken dening Yayi Ratu Banowati. Mboten kanthi kanyana-nyana punakawaning Pandhawa inggih menika Bagong ingkang gebang lawan nak Prameswari negari Ngastina. Koko Prabu. Nggih. Menapa ing paduka ngendikaken menika menapa sampun wonten bukti tuwin dasaripun? Kresna, Aku sadu arep dhewe karo Bagong. Malah Bagong mirah-mirahke karo pun Kakang. Ngantipun Kakang disuraki dening para kawula sak negara Ngastina. wah, ora nyono. Kabare gering. Kabare lara malah tekan negara Ngastina. Weh lah dalah Werkudara, aja kesusu lho. Mungko mundhak keseluruh dalan sing kleru. Aku ngerti pambeganing Bagong Siadi ya wis apal marang pambeganing Panakawan. Yo. Ning Janaka sing ora sranta tumuli klepat ninggal negara Ngamarta. Merga pun Kakang ngerti apa to sababe Janaka nganti kaya ngono kahanane merga Koko Prabu paring dawuh yen to Bagong gebang kelawan Prameswari ing Astina Yayi Ratu Banowati. Yayi, kasekecak lenggah ing lakon prayogi kula badhe anungka pelajaripun kadang kula panengah. Koko Prabu kula titip jiwananing kadang kula pun Janaka. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Ya bener. Aku Ramayida kaya ngapa to kebrongoting rasamu. Tumuli tanpa pamit kowe ninggal parapatan negara ing Amarta klepat. Kowe arep nendi? Ngupati dhateng Bagong.
mirang-mirangaken pakartinipun Bagong menika mboten namung ngorek-orek dhateng pasuryanipun Bendoro ing mboten badhe ical slaminipun gesang nanging ugi sampun nyamah dhateng asmanipun Koko Prabu Duryudana ing atase derajate Bagong teka wantun nggibang dhateng Kakang Mbok Ayu Banowati menawi Bagong mboten emut Purwodaksina paripaksa kula sampun mboten badhe suka pangapunten dhateng pun Panakawan Bagong satemasak mangke kula badhe negakaken Bagong badhe kula pejahi larak tenan to kosek to aja nganti kesusu ya Janaka petungan nganggo narar sing ganep ndak kira Siadi wis apal marang pambeganing Panakawan apa ya kelakon ing atase Bagong kuwi kok nggibang Yayi Ratu Banowati kira tuwuh tandha pitakon to ya bener apa ora nadyan ingkang paring pangandikan mau Koko Prabu Mandura nanging kosek to Janaka Koko Prabu Mandura ku ya menungso ing kedunungan ina lali salah apes kelawan mati inggih lah yen nganti sisip ngendikaning Koko Prabu nang nganti wis kelakon mateni karo Bagong apa kowe ora bakal kelangan inggih saiki ngene kowe ora usah jumujuk marang negara Ngastina kepareng Paduka Bagong tilik ana ning Karang Kadempel yen pancen Bagong ora ana teges Bagong pancen dadi maling ana ing negara Ngastina nanging Bagong ana mengko takonana sing apik-apik karepe piye niate apa mengko yen Bagong wis ngandhakake timbangan ing kanthi permati bener lan orane Bagong mau yen pancen luput pinatrapan denda sak bobot lawan keluputane elinga Janaka Ngamarta kuwi duwe pradata adil duwe pradata hukum ingkang wajib dilakoni dening saben kawula negara Ngamarta nadyan kuwi satriya mekaten Koko Prabu sabar aja nganti kesluru inggih ngestaken ayo tak kanthi menyang Karang Kadempel yen pancen Bagong iku iso ngandhakake lan apa kang dilakoni Bagong mau pancen kanggo bebener aja mbok dukani lho Janaka mboten Koko Prabu ngestaken dawuh blegegekugek sadulita anak-anakku wis rampung nggone padha gegojekan ki mergi bapak lenggah piyambak niku terus napa sing dipenggalih napa sing dipikir kok semune wonten bab sing wigati Pak nggih jane upama tak gagas kuwi ya ora ana gunane ning kok gumawang ana ing pikir ora ilang-ilang enten apa kok aku ngimpekke anakku Bagong tak rabekke mongko mantene wedok urung eneng iki bocahe wis nyandang cara manten lanang wah bareng tangi saka turu gragap nggos-nggosan napasku keringetku nganti kaya klapa dineres tekan seprene kok kaya ora iso ilang ki eneng apa iki miat langeneng kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga ing dereng ngantos paripesami Balwacana kasaru praptaning Raden Arjuna tumrojok tanpa harapan kaya kaget Lurah Semar Badrana Semare katen prayekna semuleres
Mulatmara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha katang hayawataya wanta ndara kula ya Kakang Semar bekti kula nggih Den ya tak tampa bekti kula ndara ya nala garing bekti kula Gus ya tak tampa bekti kula ndara Kakang Semar praptaku ning Karang Kadempel sayekti mung butuh kelawan atma jamu ya kuwi panakawanku Bagong enten apa lah niki anak kula pancen awake rada gemreges jarine ndika ndara betah kaliyan anak kula Bagong nun maju mrene enten apa maju ora sagoke antakon Bagong gunjang kanjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung kok kaya kadingaren biasane sing dibutuhke niku Petruk napa Gareng kok kula sing ditimbali ora nyono babar pisan jebul kowe mentala mbebangeri marang asmaning pepunden Bagong Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ning negara Ngamarta ngendikake yen to negara Ngastina ketekan menungso ingkang aran Bagong ingkang wani nggibang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati Bagong nadyan kowe ora ngerti nanging wis wanuh kelawan gelagat lan pasemon yen to Kakang Mbok Ayu Banowati kuwi sesingitaning Arjuna lha kok dadi kowe wani bakal nggibang kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati wis sumuk nyawamu kepengin tinjo ngakhirat kepengin mruput sowan pangayunaning Gusti Maragage kowe matura Panakawan Bagong piye to Pak iki aku kira ngopo-ngopo nang omah lara malah Ndara Janaka rawuh mrene kok ngendikake kaya ngono ora sakokean gunem tanpa guna aja njaluk pengayoman karo bapakmu upama Semar ngayomi karo kowe cetha yen to wong tuwa ingkang ndombani karo karepe anak aku ya ora ngerti nek kowe nglakoni mbok diakoni Gong ora sembrono kowe iki apa tumindak kaya ngono tenan Gong mbok ya sing apik kurang amu apa to kowe dikayani karo Ndara Janaka kok lakonanmu kaya ngono mula wektu dina iki kowe ngaku apa kawan Bagong ora ngaku aja klakon dosa tak longgo parung wadukmu kene marganing Paduka mlayu ale mlayu ndak Ndara Janaka anak kula dioyak-oyak kalih Ndara Janaka lah dalah Janaka ora meper marangmu bal-baling kanepson wekasan rada ndhisiki lakune lawan aku tumuli tekan kene bakal gendhak sikara karo anakmu Kakang Semar nika lho Bagong dioyak-oyak lah dalah ayo terus yo lah kok kaya wis ora iso dindakake kamurkaning Ndara Janaka. Ya ming gandeng Bagong ki anakku. Nek nganti cilik lara gedhening tekaning pati, aku ora trima. Tak enteni babaring lakon iki.
Ora ana babar pisan Raden Hartanto Gatotkaca sial. Ora ngapa-ngapa. Ora tumindak piye-piye kok diarani karo Ndara Janaka mingsak aku kok dadi ngebang karo Ndara Banawati ki njur aku ki ndek kaya apa? Oh, ala Gong. Lah kok nasibmu kok ora kaya bengi iki. Mongko kae nek ngoyak wong ki nek urung nganti pati mandeg nek urung kecekel karo wonge. Wis. Mongko ngarepku segara kaya ngene. Kok wis tutup ya? Biasane nggih segala iki rame, mongko iki kliwon. Kok wis ra ana wong kemliwer ya? Jam pira ta iki? Wah wis jam 3:04 kurang seprapat. Lah ya wis do sayah mesti. Angkringan ya wis nglalu wae aku mbangane urip. Wah! Kresna Senayang manggalung mintonaken dewi kramanira kang kumidiraning asta Arjuna wonten maring adawu wong nuruti karo karep wong nuruti kelawan hawa kuwi tinemune ora prayoga lho Yayi sampun boten saged ngampah dhateng mubal babaling kanepsun ya aku percaya kaya ngapa to rasamu kelawan Yayi Ratu Banawati nadyan pun Kakang ora nate mbok wenehi ngerti nanging aku wis ngerti gelagat lan pasemon. Inggih. Mula ora aneh yen to kowe nampa kabar saka Prabu Mandura banjur mubal kanepsonmu. Satemah ora iso mbok peper. Tumuli kowe mentala karo Bagong. Lah iki perkarane ngene. Nek nganti Bagong nyemplung segara, iki mau tekaning pati kowe tanggung jawab karo Semar. Siji, angka loro, yen apa kang dingendikake Koko Prabu Mandura mau, sayektine ora padha kelawan kasunyatan, tanggung jawabmu saya akeh lho. Koko Prabu, ora usah dadak kowe nyebut karo kadangmu Ndarawati, merga kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik, takon sabar, takon alon-alon, ning kowe meranggal, kowe nerak pacak nerajang perbatang, kowe marojol saka sela-selane garuk. Orang batuku kula kados pundi dititik negara Ngastina. Yen pancen engko Bagong ora ana tegese Bagong mati. Yen Bagong ana tegese iki ana lakon ingkang aneh-aneh ana ing jagat Arjuna. Kilurah Bagong kombak kumbul kabento alun saya nengah nalika semanten kacarita wis datan grahita gesang parandene kaya wis tekaning padi mulat diwaning samudra Sang Hyang Pikulun Bathara Baruna wis garang nyaut kuwandaning Kilurah Bagong. Iki kok ora gak teko-teko. Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng. Bagong. Ana pelus kok iso omong. Wonten dawuh
Panjenengan sinten? Yen kowe durung tepung karo aku, ulun iki dewaning samudra. Ulun Pukulun Sanghyang Baruna. Oh, Pukulun Bathara Baruna. Ya. Kok wujude sawer? Ya, pancen aku wujud naga. Weh, lah pancen digdaya tenan. Ya, Bagong. Kok kula iso ngambegan teng banyu Merga saka daya ulun. kok kula mboten pejah mapan teng dasaring samudra? Merga saka daya ulun. Apa ta sababe dene ulun nyaut kelawan jeneng kita, sayekti ulun bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa, Bu Ulun? Bagong, Nun, kowe wong ora salah, kowe wong ora luput. nggih. Ning didakwa tumindak kang ora prayoga. Mula dina samengko kita kudu bisa mbabar sarta kudu bisa ngrampungake perkara ing mapan negara Ngastina. Sanane pripun? Kula nek nganti metungul teng daratan Kunandara Janaka mesti kula dipateni. Mula balimu ning daratan ora wujud Bagong. Ulun dandani. Dandane wujud menapa, Bu Ulun? Ulun dandani wujud Brahmana. Mengko manut lan panjenengan ulun. Wit. Kula Iya. ajeng didandani kaya pendhita. Iya. Nek ngoten kula nyuwun dipun dandani kaya Begawan Durna. Aja. Mengko ndak padha karo Durna. Pokoke kita manut ulun. Nggih nggih. Kula nderek paduka Bu Ulun. Ya, Bagong. Sarating mandam sumula madangi jroning masarean menangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang diamanah hengkung sumungkem guling Kundang kancing langit kelap-lapaton lirakin sanging risang mawe gandrung Bagong. Wonten jawab. Wah, dandani ya tuwek. Arepku ki dadi enom ngono lho. Ora kena kudu ngono wujud kita. Nggih. Kowe nganggo jeneng utawa peparab Begawan Gada Githik. Wis wis. Jeneng ya elek, rupa ya elek. Ulun paniki pusaka. ing winastan wujud sela aran watu genuk. Hah? Nuke sapa? Watu genuk iki engko bakal mbabar kasunyatan negara Ngastina. Yen kita ketemu kelawan wewujudan ingkang padha karo kita ing mapan negara Ngastina, sawaten nganggo pusaka watu genuk kang mangkono bakal dadi sarana padhang negara Ngastina. Ngestakaken dawuh, ulun paniki budhal ning daratan. Nggih nggih, ngestakaken dawuh ulun.
Piye? Ora ngira babar pisan to, Pak. Ngantos kados mekaten. Wis tak omongi to. Aku ki ora padha karo kanca-kanca liyane. Nek kowe maksa ya terpaksa. Tobat to. Piye temonjot. Tobat to. Pokoke tetep kowe dadi tetimbang aku Banowati. Ora ana wong wedok ingkang bisa ngganteni marang sliramu. Menika estu nggih iki Lurah Bagong. Heeh. Kowe ya ora getun to pegatane Duryudana? Mboten. Kula mboten gadah bondo donya, mboten gadah derajat pangan, mboten apa-apa wantun semandhi kaliyan Lurah Bagong. Ah iya. Wonten setunggal ingkang minangka dados keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya. Menika lho angin kula mlampah sampun mboten jejeg kados mekaten niku. Menika keunggulanipun Lurah Bagong. Ah iya, ya piye meneh karang Mbuh iki. kok iso semene iki aku ya ora ngerti. Radong aku. Inggih. Namung sak mangke dos pun. Apa napa-apa ana wong teko rene. Nek kira-kira aku ora iso nglanggati pokoke njaluk mati bareng. Nek wedine isih iso dipekonah utawa dilawan sapa sing ora setuju hubungane awake dhewe. Inggih. Pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nek kira-kira entuk manggon ning Ngastina, kowe karo aku kawin lari ya Banowati. Inggih. Pokokipun kula nderek. Menungso ora tatanan, menungso ora idep isin. Ing atase kowe katon tak oyak melayu nyemplung segara. Lah kok wis ndedheple eneng kaman kadilengleng Kakang Mbok. Kakang Mbok panjenengane mut kalian kula menapa mboten Kakang Mbok? Tobat Dimas Janaka. Inggih. Kenging menapa paduka nglanggati dhateng pun Bagong menika? Tobat sing timbang aku ramu ya Dimas. Ya mergo ketukulan rasa tresna ning atiku masan aku gelem ngladeni kelawan Bagong. Nah ngaten menapa Janaka dipun kawonaken? Tobat ora ana sing iso ngalahke Bagong lho Dimas. Tobat mboten ora ana sing iso ngalahke Bagong. Malah sing gedhe pangapuramu yen to tresnaku karo Dimas Janaka ya wis suda, malah saiki tengatone wis ora ana. Dengar. Arep omeng kaya ngene ning nuwun sewu, saiki gleleng aku saiki. Bagong, Nun. ayo kowe tak rangket tak aturake Ratu Ngastina. Mboten ajeng gelem kula ajeng kawin lari kalih Banowati. Tak pecah ndasmu, Mang pecah nek iso. Janani temen tibani tangane Janaka ora dirasake kedhep wae ora tiban pusakaku tinjung akhirat nyawamu Mong tibake. Mengke kula tak tinju kali kanca-kanca kantor. omonganmu sak penae dhewe pecah siramu Mang pecah nek iso. Mboten menapa, mboten
Pokokipun anggere menang perang mesti kula hadiahi sun. Anu ya izin. Tobat. Nek ngesun pipine kaya arep tetel. Diserot banter banget nggih cangkeme ambane ra jamak-jamak. Ngece. Mboten kula remen. Wae sapa sing ganggu gawe awake dhewe? Rawi-rawi rantas manang-manang tak butuh. Inggih. Kok ya wis kok ya ora jeleh-jeleh ngono lho. Ana ya ngambu wong ayu ora ana jelehe. Nekat banget. Piye? Koko Prabu elok. Lho elok piye? Kala wau Koko Prabu pirsa piyambak Bagong mlebet samudra. Iya. Lah terus Sareng kula dumugi wonten ing taman Kadileng-leng Bagong sampun wonten ing mriku. Elokipun malih Bagong kula dawahi. Kula jempalani mboten dipun raosaken, kula ngliga curiga. Bagong kula suduk mawi pusaka. Mboten menapa-menapa. Tumunten kula dipun getak dening Bagong kontal dawah tebe. Wela dalah. Koko Prabu mrisani kaca paesan iya. Lajeng kados pundi Koko Prabu? Aja kok kowe pun ngakang kowe ora wani adu arep kok Arjuna. Inggih. Lajeng kepareng paduka golek jago wonten pundi asta ayo melaku. Pendhita Janaka kasinggihan. Kok le nyadi men. Penemban, kowe sapa? Nyuwun prisa dhateng kula. Kula Begawan Gada Githik. Gada Githik Nggih. Pertapane ngendi? Ngebong. Pendhita kok omongane ngawur. Ora dipesen kok. Momen dijenengi tok pertapane ra dikeki. Lho, sing jenengi sapa? Rahasia. Panjur dibadarke saiki. Penemban Gada Githik Wonten dawuh sampean sinten sinuwun? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Wong jane kowe wis ngerti kok dadak takon. Koko Prabu kok ketingalipun sampun tepang. Nek kowe urung kenal, nek aku wis tepung. Ingkang wingkang sinten Raden Janaka? Titis pendhitanipun Titis. Kok ketingal pasuryanipun Raden Janaka kok ketingal sluntrut. Apa? Sluntrut jeleklutrut. Sluntrut jeleklutrut. Menapa bibar kecalan sesidemanipun? Kok ngene iki ngapa? Janaka Wonten dawuh. kowe iki mung kurang titi, kurang titis, tegese nek kowe iki jane ngemakke nganggo permana jati mestine bakal ngerti. Gada Githik Kula wonten dawuh. aku njaluk tulung tak tulungi ora kira-kira jelas. Yakin tak tulungi. Ana maling ning negara Astina. Jenenge Bagong. Wah penyakit.
Sapa sing penyakiten sapa? Mboten wonten, mboten. Nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong mau kowe njaluk apa tak turuti. Wis to, njaluk apa tak turuti. Dadi pancen kepara nyata nek ngestinane wonten maling to? Iya pancen ngono. Wah, keparat ku karepe dhewe. Kula tandangane sinuwan. Sinuwun kok sinuwan. Kula tandangane keparat. Koko Prabu, mbok kula dipun maringi dawuh sinten? Kok saged? Lah iya, mulane kowe iki takon ngati-ati, takon sabar. Wong lakone kaya ngene to aneh to? Aneh. Lah wis didelok wae nek ora percaya. Yen kowe ora percaya karo pun Kakang ditonton wae bener ora ucape Kresna. Nganti wis entek tisu pirang-pirang. Angger diambung klomoh, diambung klomoh. Lah seneng iye. Lah seneng. Tresna, Kang Mas tresna. Oh piye to kowe ora. Wah tobat. Ngambung kok kaya ndilat. Aku nek rada ora penak atiku. Mboten sekecanipun dos pundi. Aku sing ngambung terus e. Ora ana balasan babar blas. Mbok aku iki diambung. Ngaten menika carane ngambung menika ngaten menika. Sithik ning muni. Oh iya. Aku wingi jero ning muni. Tobat. Isa-isane nglakoni, isa-isane nglakoni. Sapa iki Pendhita Armati ndene? Armati matamu. Lho. Suarane padha karo aku, padha wae. Iki sing gawe masalah nganti aku doya-oya karo Ndara Raden Janaka. Nyemplung segara ditulungi karo sapa jenenge iki Barjo. Sapa dewaning samudra iki sapa? Baruna kok Barjo. Barjo arep dadi kiai saiki. Apa-apa digawe kleru, Sapa we? Begawan Gada Gitik. Ayo tak balekke ora Dewi Banowati. Ora bakal tak balekke sawat watu genuk saka kancane. Ucap kaceta nalika semanten. Begawan Gada Gitik sigra amusti pusaka paringanipun Sang Hyang Baruna wujuding sela aran watu genuk den sawataken kenging anggane Ki Lurah Bagong mapan wonten ing taman Kadilengleng ical wujuding Ki Lurah Bagong nenggedegya kala sapu jagat. Iki kaya degya sapu jagat. Inggih sinuwun. Kowe ingkang ngreksa ringin kurung negara Ngendraprasta kasinggihan mekaten.
Lah apa to wigatine lah kok dadi kaya mengkono lakonmu? Estunipun namung nopi dhateng panakawanipun bendara-bendara kula para Pandhawa. Dangu kula mboten damel lampan wonten ing jagat mila. Kula nuwun sewu, cara menika kinarya nitik dhateng kasetyanipun Dewi Banowati. Tuwun kaluhuranipun Dewi Banowati. Weh lah dalah. Ya wis ento kaya mengkono kabeh wis katon padhang baliya marang negara Ngendraprasta tetep tunggu ning ringin kurung negara Ngendraprasta. Lha niki ngestakaken dawuh sini. Aku ngerti karo kowe Begawan Gada Githik, aku iki ngerti karo kowe. Ana pun ngerti alhamdulillah. Terus niki kula le bali wujud kaya asale pripun, kuwi urusanmu aku ora ngerti. Wah, cilaka iki. Masa ming arep bali kaya mau dadak nyemplung segara. Ya nek ketemu Barja, anu Baruna. Nek ora ketemu modar aku. Wis cilaka. Dara Begawan Gada Githik. Nggih, ning asline kula dudu Begawan Gada Githik. Kowe sapa? Kula Bagong. Bagong sing teng taman pun modar. Kula diwangsuli kaya wingi, Ndara. Bali ya karepmu ora ya karepmu. Duh, kula niku mengke bengi isih pentas. Nek ramale Bagong sing ngancani Petruk, kalih Gareng sapa? Wah. Iki ora tanggung jawab tenan. Ngrekoso iki. Weh, penembahan. Nembahan cengelmu. Kok malah nesu to? Aku, Truk. Aku. Raden Hartanto Bagong saka Prenjen. Dapure lah. Mbaya wis ora salin le, salin. Bapakne ndi kok nyaline aku gak. Bathuke panas, Pak. Pak, panas, Pak. Pak, panas, Pak. Jandruk. Kabeh wis padhang, kabeh aku wis iso malik kaya wingi-wingi. Heeh. Bagong sing nang taman negara Ngastina ya wis badar. Badar sapa, Gong? Anu Jem Sapu Jagat. Oh, Sing tunggu kringin kurung negara Ngendraprasta. Weh, Jandruk drengen kae. endi? Kae mbok nonton gak lho, apa nek ditonton saka kene? Endi? Kae Ndara Werkudara perang karo Kurawa kae. Wah! Wah didak kowe. Ora taya saiki Dursasana disipat barat. Heeh, Gong.